Sawetara suwe mergapun kakang ae kewajiban. Jur ora ana wektu kanggo sira. Iki sing dakar Pak. Aja kajroni kenapa bab perkara kandhang. Sing dakar pake jeneng wong begayan ora ketan pancen wong wis nanging kanggo kaupane wong begayan kuwi kudu maksinamadhan sak jabaning kewajiban sing ditindakake. Pun kakang mangerteni pun kakang salah sawijining prajurit kang kudu nuhoni dalemaning sampura. Ibu tansah nulake kewajiban tinimbang keluarga nanging. Jadi kakang uga duweni keluarga. Ora ketangan dikaya apa dadi penggawean kita. Ora berkolok sing tak garepake sing tak garepake pisan dan sliramu sono donya lan trimo pangané berkahanan kang wis kakang ngelake matur nuwun kakang. Semuanya orang kawin ganteng. Kenapa? Ora tinimbalan kok sowan kersane rono iku. Ana wigati apa nggih matur. Pangapunten ampun kadang para Jadi pun sowan ing ngarsipun jenengan menika bagi kaos pekabaran. Ingkang di boten sing bawah sing ora coba kalbu apa para begini pun garwani pun kakang kulo asli semua kali kakang kulo oke Dewi Pertiwi langsung Donawati dinten samake Ical Dewi Pertiwi langsung Dewi Sering Donawati hilang saking Taman Sari. Ya. Dengono pun robo sok. Kanan gawe dumadi magepokan. Marang Sering Donawati lan Pratiwi iki mesti ana magepokan karo atur kemani karo apa. Wah, ngene. Siramu tak utus. Siramu jogo-jogo ana tepes mirine Praja Malawa.
Iki perkara ini roh. Tidak ada. Dan ilangi Sergonowati dalam prati. Ora-ora saka bab katentreman lan kawibawan kuning Malawati kula dadi. Pesan manapun kakang kuning Malawati. Aja dadi gelane ati. Ampun pun kakang ndak kewajiban. Ya. Pun kakang ndak kapati. Lakune putramu.